Surabaya nyangking kloso iwak bawal nitili Sri kaya telung puluh dina nglakoni poso nang wulan Sawal nemu riyaya lahir batin kula njaluk sepura asik nyangking kendi nang sendang made prawan candi gedhe TKT gedhe semangate gedhe alarene pinter-pinter plasane gedhe apane wong bebojoan dulur gak sedina rong dina tapi kudu dijaga ngantek pupuse ayo swa mula wis jamak nek ana penggoda iku minangka kekembangane anduh mula nek milih bojo peno aja sembrono kudu dipikir sadurunge asuh ojo ngantek ndolek wong wedok sing sembrono gak iso dadi daringan apa maneh momong anak nek Pak Gito iki sing duwe gawe kagungan kajat nikano putrane tamune teko akeh undangane ancene Pak Gito supel bergaule tamune teko terus dijak salaman terus dirangkul didolekno panggonan gak lali diaturi unjukan uga gak lali diaturi ngicipi daharan mula Pak Gito nyoto loman temenan karo wong liya gak ate ukur-ukuran duwene apa sedekah dadi langganan ancene Pak Gito wong sing peng-pengan
aku ngedung lak yo bengi iki eling-eling kali Pak Gito sik dulur kula melok berpartisipasi dene mari ngedung disangoni kula ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai meneh yo tak enteni nggih sami sehat nggih alhamdulillah niki tasih ulan Sawal mula kula aturaken sugeng riyadin ngaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin kula wong nom akeh salahe akeh lupute mbok menawi keladuk anggen kula matur kula nyuwun ngapunten ingkang kathah napa malih dalu niki kajate niki nikahan niki metukna jodoh antarane wong liya karo wong liya sakniki ngumpul dadi keluarga jodoh niku padha kare bojo niku garwa sigarane nyawa maune loro nyawiji dadi siji mula nek bojo niku nek wis sepuh empun atik di kongkon muli nang omahe nek bojo wis tuwek niku ibarate Quran suwek nika lho diwaca gak kenek dibuak dosa sampeyan contoh kula kalih bojo kula mboten nate gepuk kok gepuk jewit mawon mboten nate paling nek bojo kula gak tepak mboten kula lungguhaken sing alon kok nek wis lungguh terus ditekek mboten nggih dikeki bimbingan nggih mula monggo kula nyuwun pangestune panjenengan sedaya ingkang sakmenika sampun sowan wonten niki muga-muga keluarga Pak Gito niki kemantenipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin sareng budi wijaya ayo mangkane nek ndolek mantu sampean ndaluk mantu wong lodro. Bendina sampean dikidungi utang akeh gak krasa. Mbasi tukaran ambek bojo mboten krasa, dikidungi terus. Paling moro-moro meneh ditagih ngono ae. Tapi sing penting seneng. Ayo Cak. Alon-alon. Ngeten iki lho sing nduk omah ngene iki nek wis ana wong lanang mulih gak nggawa dhuwit biasa mecucu kaya garangan. Apa nek mulih nggawa abang-abangan kok meringis kaya garangan. Sing enak ya dijogeti terus sampai engko bengi. Seniman tanggapan akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya jeragan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane mula aku banting haluan aku njajal buka peracangan kaya
rodok lumayan saiki duwe entek mergo katut wedokan tapi aku juragan kendel wingi nang Malang aku kurang apel duweku akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku purel ludes wis namung semanten kidungan kula menawi lepat barang karaso ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe seneng kula ngeten iki. Lungguh nglumpuk, tontonan tradisional memang penuh sopan santun. Mungane dalu niki Pak Gito niki mboten cuman mendatangkan grup-grup Budi Wijaya, ludruk-ludruk biasa, tapi ada bintang tamu, bintang film, bintang sinetron yang sekarang lagi naik daun dengan judulnya CEO yang Menyamar. Siapakah dia? Si Giok Hijau Batu Naga. Inilah Cak Wanto Situr. Ayo. Joget terus Budi Wijaya. Beda dengan yang lain, bro. Asik. Candi Malam Mas Raso piye kabare semangat Candi minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin asik Budi Wijaya sing ana dikawa wong liya langsung karepno bisa ambirika selawase omong ambirika tapi kalau di maning ceritane wis beda saiki rika wis sing ana dikawa wong liya asli lho iki Sumernaka selamat malam bahagia
kene riko wis sing ana dikowo wong liya Asli lho iki. sakit asik kelangan iso niki wis kelangan kebyang angsun eman-eman loro rasane atimu loro kudyangan digawa wong liya lila sun tobo gelila kena masio apot bang sun rasa kelangan iso niki wis kelangan kebyang angsun eman-eman loro rasane atimu loro kudyangan digawa wong liya lila sun coba gelila kena masio apot angsun rasa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Candi Sumberongko selamat malam. Candi selamat malam. Masalah Apa? kon tak kandhani iso. Kon kandhani apa? Udane deres ket awan ket sore. Tak pikir parian. Parian iki. Musik ta. Udane deres kaya ngono so. Iya. Warga Candi luar biasa. Luar biasa apane? Apane? Semangat. Semangat. Dotokan ibu-ibu kaya ngene kan. Hai. Apa kabar? Apa kabar sayang? Minal aidin wal faidin. Ojo nemen-nemen nang ndusep-ndusep ya ana orong-orong. Iki wis cocok karo panggone. Panggone lho apa so? Iki ning candi kene iki. Heeh. Ana paribasa. Paribasane. Ojo guyu ae so. Nggawa kendi kecemplung sumur. Cakep. Warga candi kula dongaken kabeh panjang umur. Allahumma. Nggawa kendi, ngombene gula sing rasane legi. Warga candi tak dongano akeh rejeki Allahumma. Nggawa kendi karo nyangking nanas. Cakep. Warga candi muga-muga utange kabeh lunas. Allahumma. Toh, Sing untune bogang utange akeh paling ketoke. iso. Muni amin gak iso muni amin. Gak iso muni amin. Muni amin. Amin. Gawa kendi aku ketiban ondo. Cakep. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mari main nang candi aku mule-mule gawa rondo. Allahumma. Amin. Allahumma. Ra akeh rondoe. Ya Allah tulungan aku Pakde. Pakde iki jare Apa? akeh rondoe jare iso. Nggih Pak De. Mongkane Eh. mongkane untune Pak De sampe entek kaken mentil kaya. Ruwuk. Lho jare iya. Jare iya. Iku ngono gak duwe bojo kaya iso. Masalah. Ya ngono. Ha-ha. Alhamdulillah pas wayang ini diparingi terang benderang. Alhamdulillah Ha-ha. barokah wong. Selamat tentunya untuk pengantin berdua. Pengantin berdua. Di malam hari ini. Mbak sapa jenenge iku? Mbok. Mbak Daminten. Nah, tak kaplok biru kan kok lho. Ayo sing rabi iki Mbak Daminten Lilu. oleh Pak Gito. Pak Gito iki sing kagungan kersa. Oh, Pak Gito sing Buta minten niku mono ojope. nggih ta?
Ya Allah tak kira sing rabi Mbak Gita mbek Dominten. Nek Wak Gita rabi maneh ditonyo mbek Wak Daminten. Wah gak mungkin. Apa? Wah Wak Gita iku laki-laki perkasa. Heeh. Mas yo rabi wong wedok telu gak apa-apa. Nggih Bu nggih. Nggih. Ta. Aja diterusno. Apa? Bu Daminten mlebu nggawa korean. Apa kok nggawa korean so? Kate ngejangan. Ngejangan. Ya. Kate ngobong Pak Gita. Warga masyarakat Ngusian iki luar biasa nang daerah kene iki. Iya. Mergo apa? Apa? Mergo para pinter, para ulama, para sesepuh biyen iki ngerti ndolekno nggon-nggon desa. Ngerti banget ya, So. Ngertine teto apa? Lho, nang kene iki ana desa sing dadi desa Rajakaya. Desa Rajakaya? Apa desane iki? Desa akeh kebone. Desa akeh kebon. Iya. Saiki dincepi puskesmas ka lho. Jenenge Desa Keboan. Desa Keboan. Iya. Lah. Nyabrang rene, ngliwati kali ceritane Ludruk. Kali apa? Marmoyo. Kali Marmoyo sing kono kae. Ceritane apa, So? Ceritane Marmoyo iku ana nang Ludruk. Apa iku? Lho, cerita mlebune agama Islam iki liwat Marmoyo iku. Oh iya. Iya. Mlebu maneh ana desa sing jahil. Jahil. Apa iku? Gak gelem meneng. Ya ngusian iki lho jahil. Ana wong meneng diusik ae. Makane jenenge desa Ngusian. Ngusian. Lah, ngulon titik, So. Ngulon titik ana. Ana desa Bujukan. Heh? Desa Bujukan. Kon lambemu sing temen lho kon. Heh? Kok iso desa Bijukan iki maksudmu apa? Nek aku gak temen babace dipantal wong kene kabeh. Desa Bijukan. Desa Bujukan. Desa apa? Sumber Nangka. Kok iso Bijukan? Lah, aku ngene rene mbuktekno. Iya. Jare desa Sumber Nangka. Maksudnya sumber nangka berarti ndok kono nangkae akeh. Nangkae akeh. Buktine lala beno tak pacul telep. Sing metu banyu. gak ono nangka blas. Gak ono nangkane belas. Berarti desane desa Bojo. Ngono jare desa Sumber Nangka. iku saiki biyen yo paling akeh nangkane. Biyen. Ana maneh. Gak ono, tapi aku mang rene iki. Ana desa sing gak kempes-kempes. Desa apa? Kabu. Sampai saiki jek kabu ae. Desa Kabu. Ana maneh desa sing nggarai wong seneng terus. Desa apa? Gak tau susah. Desa apa? Kelubuk. Iku sing seneng wong lanang-lanang. Wong lanang-lanang kene iku gak ono sing sobo klobok. Oh gak ono ya? Gak ono nggih Pak nggih. Paling ya separuh. Iku nang kelubuk. Nang kelubuk. Kon nek ndelok kemanten kaya ngene kon mang kok sawane duwe kenalan nduk kene. Aku duwe kenalan, So. Sapa? Barang aku mlebu rene beleng. Iya. Aku dikai mangan mbok rawon, mbok soto iku mang. Lah ireng apa kuning? Masalah ireng gak ireng, kuning gak kuning, putih gak putih. Jangan apa kira-kira? Mangka. Barang aku mlebu nang pawon kon tak kandhani. Iya. Sing masak kancaku SD. Sing masak Kancaku SD. kancamu SD. Iya. Melok nang kene. Melok nang kene masak. Dadi juru masak. Iya. Sopo? Warni. War. Nandi Warni mang. Wis mulai ta. Kurang ajar kon war. Mosok masak rawon ya Allah. Apa? Wasin. Apa kira enak? Kok yo entek rong piring ngono kok. Aku piye kadung lesu e. Ya mek iku tok kancamu. Lah iku mang sing gawekno sambele. Sambele rawon iku mang. Sing ulek ambek megol-megol iku mang. Mulek megol-megol ngene. Lah ya uleke meneng bokong sing segala. Kowe goyang wendel pancet keteje yo wendel. Ya Allah, tibae pancet aku yo gak pagling. Iku ya kancamu. Kancaku. Ya kancamu sekolah. Masa kancaku sekolah. Saiki dadi tukang sambel. Iya. Sapa to? Sani. Sani yo delek-delek tak kandhani. Biyen SD Sumber Nangka kene. Wendel. Kok iso endel? Masalah kaya ayune gak entek. Iya. Ngene iki mang petok aku lele Sani. Oleh wedakan bu apa mboweluk. Oleh wedakan Barang mari kudanan. Udanan ketok luntur.
Sok kaya gorengan tempe. Ana bojone. Ndi bojone? Kan bojone Sania. Kok akane? Babak. Tako Sani wanto kancamu SD. Kita bukan teman biasa. Sahabat. Sahabat. Karo Yuk Sani ku. Yuk Sani. Ya mek loro iku tok kancamu. Yo apa kon mari mangan? Aku wis mari tak gelek kora-koran. Terus Lolo tibake arek nglompok nang kene kabeh kora-kora so. kancamu iki ora-ora. Kora-kora biyen iku ketua kelas. Sumpah yo. Ketua kelas ade kejem saiki dadi kora-kora. Biyen kewereng, Biyen keren. saiki kora-kora. Kora-kora. Sopo? Poniti. Poniti bek yo tak kandhani biyen judes. Saiki kora-kora halah tanganmu hanya berbau sabun wing. Biyen sabun melati so. Iku jenenge pengabdian, iku jenenge rewang, iku toleransi, iku jenenge seneng karo tangga. Bener seneng karo Gelem rewang. Ket biyen iku ya ngono seneng ambek tanggane. Lah iya. Arek iku grapyak. Grapya. Ngono iku ya gak beda ado ambek wakil kelas biyen. Wakil ketua kelas. Wakil ketua kelas biyen ya gak ada. Biyen nang sekolahan dadi ketua kelas sampe wakil kelas. Saiki ya ladalah dadi kon dadi apa nang kene? Aku dadi wakil kora-kora. Sing ngelompokno kora-kora dikek plastik iku mau. Sing nglompokno kora-kora dadi plastik kresek ireng tak takoni. Aku kan gurung ro. Iya. Iki mau kelompokno nang kene gaya apa? Gaya apa, Tak gawa mole. Digawe apa? Dadi sisae mangan wong-wong kuwuk dikelompokno gawa mole ambek wakil ketua kelas. Digawe apa jare? Jarene engko beke bojoku gak nyambut gawe to. Ya Allah. Iku areke nang kene. Nang kene. Saiki wis gawe wakil kora-kora. Iku areke ngip-ngip. Ono nang kene. Ana dong. Sopo? Sri Gati. Sri. Kresekmu awas brodol. Sri. Mang tek wis bandani kresek abang bareng Sri. Astagfir oleh. Kon tak kandhani. Ana anake. Anake Sri Gati winyanane mara nang omahku iku. Lapo? Kon lali tale. Jare ngene. Ya apa? Man, tolong utangno bab iku makku sesele grengan ae. Utang. Ya gak. Ngene utangno sesele grengan. Ge opo le? Aku ge bayar mekar. Kon kok apal? Gak apal ya apa bojoku minggat gara-gara mekar so. Sumpah yo. Nek mekar iku dina apa? Heh. Mekar dina apa? Wes aku lali. Soale menyakitkan nggih. Sampeyan utang mekar ketara. MBK Syariah? Syariah. PNPM? P apa? PNPM. Heeh. PNPM. Oh, kalau PNPM. Gak ono maneh ya? Ono. Akeh. KTP ku tak dudui menturus. Ono apa nang menturus? Kancamu sakmono akeh wis gak ono maneh nang kene. Lho Malah- sing laden iku ya ono asli to, sapi aku sungkan. Iku ya kancamu. Kancaku. Yen nang kene Adi Nang Laden. kene lah Sumarni barengku. Bagan nyuguh-nyuguhi. Nyugu-nyugui. Sapa? Sumarni, Terus, Sunartiani, terus Indah, di Indah iku ndi? Indah. Arekku dengan pink. Modelmu sok imut. Watasane untuk situ wis regrak. Masalah Ira mang nandi Ira. Rah, Kok diapale lho? so Apa? Ira biyen tak dudui. Iku Ira klambi ijo. Biyen ayu putih so. Saiki ayu ngono lho. Ayu apane upireng. Pambemu. Lapo? Iku ya mono menyekake umur, tambah tua ya tambah ngono penampilane. Awakmu tambah tuwa. Kudune iku brai sing mlete necis. Biar apa? Suamimu tidak mengejar laki-laki lain. Gelan aku kancamu iki. Kancamu iki tonton.
Ngomong ku hati-hati takon niku. Apa? Kok sok suamimu ngejar laki-laki lain lho. Ruang samu LGBT ta ya apa? Kliru ah. Anjene kupingmu dosol. Lho. Kon mah ngomong ngono kok iso. Iya Bapak. Kon nek ndelok kemanten ngene iki ya apa? Atimu seneng apa susah? Aku nek ndelok kemanten ngene iki ya. Atiku susah. Loh. Kemanten ya kudu seneng berbahagia. Kok kon bahagia piye? Ana lagune ngene kok lho. Duhai senangnya pengantin baru. Sing susah sing rewang. Ngono so. Duduk bersanding di pelaminan. Sing leko sing rewang. Mantene enak gayer-gayer. Lah sing nawang leko. Manten bengi gak ana lho kuwade lho gak ana. Ngene iki wis mlebu. Lapo kemanten ngene iki? Ngene iki mantene lapo? Dolar-dolar wong candi. Mantene lapo? Turu. Salah. Mantene ngene iki buka. Buka apa kono sik ngawur kon lho ya? Buka iki lho bubuhan. Oh, buka kado ah. Wah, Aku deg-deg ae. Aku- Kon kok susah ndelok kemanten apa? anane aku susah so. Heeh. Soale mantan pacarku biyen yo. Lho wong rabi kok susah sih? Aku biyen yo dikuwade tapi aku pegatan. Saiki ngono ku wong ndelok nang kene. Mantanku iku Sapa? Tinem. Nem, ya Allah sayang. Kon biyen lapo megat aku Nem. Nem kenapa mbok tinggal arek iki? Untukmu aja digoceki. Roto yo bato Nem. Heh. Alah kon saiki rondo kapok. Rondo. Rondo. Nggih, Bu. Nggih napa mboten? Gak tega ngaku wong aku mantane kok. Ngene-ngene lapo? Wong mang aku, Mas Ya. Wanto sayang. Ya apa? Engko nek mulai ludrukan. Heeh. Cengungun aku dulu ya. Basa apa cengungu ni? Lihaten. Oh, liaten. Aku ngene, aja. Betul. Soale anakmu berbahaya. Wong logoku nang jero kuno mae. Ngelirik ae. Lirik ae. Ya tinem iku. Aku ambek Tinem Heeh. Sida rabi. wis pegatan. Oh, pegatan, gak sida. Apa? Aku iku selingkuh so. Kon selingkuh. Ambek koncone Tinem. Kancane tinem mbok selingkuhi. Tak selingkuhi sare-areke wayu lebih bergairah. Arek ya nang kene. Nang kene mang jarene Sapa? waini. Nih, Ndi? nah, Wah ini ku ndi? mang jare nang gurine kamera ngono. Sayang. I love you sayang. Tak aku dibiyen kale wong tuamu. Anjen aku gak duwe ya waini yo. Saiki yo pancet kere. Ya kudune kon ngejar berusaha nyambut gawe. Wis berusaha so. Ah. Tapi waini ku dijodohno wong tuane ambek wong lanang liya. Berarti kon gak sida rabi karo Waini. Kasih rapi yo. Lah terus, Tapi cintaku tetep kon Tinem. berarti gak sida rabi arek kene. Gak sido. Makane aku ngelok sapa iki Mang Mas Sutrisno ambek Mbak Adela iki sungguh luar biasa. Mas Sutrisno karo Mbak Adela. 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 Kok jenenge orkes. Iya. Apa kon kok susah ndelok wong loro iki? Seneng. Senenge iki apa? Senengmu apa? Arek saiki ku iso pacaran. Heeh. Masih kenalan iku iso Sadurunge rabi pacaran dhisik. pacaran dhisik. Nuruti karepe ati. Nuruti karepe ati. Isok milih. Nek kon biyen. Aku biyen gak dijodohno mek wong tuaku sok. Oh, rabimu rabu dijodohno. Rabiku dijodohno mek wong tuaku dadi gelem gak gelem ya kudu iku. Wis tau kepethuk calone. Gak tau kepethuk blas. Langsung dijodohno. Langsung dijodohno bareng ketemu so. Wayu. Bojoku welek. Bojomu welek. Tinem guyu buwanter. Lah kok emosi ape aku cemburu. Gak apa-apa elek, sing penting gati. Welek tapi yo gati so. Tapi lak langsing apa bodine? Wah, langsung yo apa lawemu e. Bojomu? Wis elek lawemu. Bojomu iku. Iya, Lah terus?
Kate gak gelem iku ya apa so? Oleh-oleh wong tuwa. Oleh-oleh wong tuwa. Akhire esuk gak iso tetep mbok rabi. Iya, undangan wis kadung nyebar. Heeh. Undangane bapak ya nyebar. Wis kadung umum. Kadung ngomong. Oleh bojo lemu. Oleh bojo lemu, kanca-kanca Disyukuri. teko, tangga-tangga teko. Mm-mm. Ana kancaku situk so. Apa? Ngomong ngene. Ngomong ya apa? Kok tak kaploki kon kok lho ngomong apa? Wanto. Heeh. Awakmu ganteng kok bojomu lawemu. Apa gak apa-apa kon kudu berbangga ngono lho. Aku ya gak apa-apa, aku Iya. sayang. Mm-mm. Sementing aku rabi. Iya. Jare kancaku ngene, Ya apa? wong lemu iku wangel. Wong lemu? Angel. Angel apa nih to? Mangkane iku so. Heeh, sih. Aku ya bingung wong lemu iki angel apa nih. Iya. Barang buan wis entek. Heeh. Tamu-tamu wis mulai. Tamu-tamu wis mulih. Aku mlebu kamar. Bulan madu. Umume bulan madu, so. Iya. Masalah aku mlebu bleng bojoku mengkurep. Bojomu kurup. Aku gak kesuwen jenenge kepengin malam pertama. Iya. Langsung tak walik bleng. Blek. Melumah. Apa ngono ya? Mulane kon kudu ngerti. Ngerti? Sadurunge kon rabi kudu ngerti. Bedakno wong wong wedok karo tahu iku nek bedane. Bedane apa? Lho, nek tahu Hah. digoreng sreng, Sreng. diwalik sreng, Ha. tetep tahu to. Tahu. Iya. Lah bojoku. Nek wong wedok, Ha. ya, iku nek tahu digoreng Sreng. sreng, Diwalik. diwalik black, diwalik tetep tahu. Tetep tahu. Iya. Lah nek bojoku. Lho, nek tahu, ngene lho, rungokno ta wong ngomong iki. Iya. Nek tahu cemplungno Sreng. sreng, diwalik blek, Bleng. tetep tahu. Tetep tahu. Iya. Lah nek bojoku so. Tahu iku to. Kon tak kok waplok. Dikanani bojoku kok tahu. Nek masalah bojomu pikiran dhewe kon walik ana apa ning ngono lho. tak walik so. Beleng. Blek. Ya Allah so. Apa? Kon koyo ro wong lemu. He, Apa? seduwina sewengi tek. Apa to? Aku goleki gak pecuk. Doleki apa? Goleki unyeng-unyeng. Doleki apa nih? Unyeng-unyeng. Aku sampe nang pojokan lenger. Ya Allah. Mbok piyak-piyak gak iso ta? Gak iso aku gawe Google Map iki lho gak petuk. Masamu kate minggat takon kok Aku bener. lenger. Ya Allah. Iki bolakane unyeng-unyeng nambi. Gak petuk so. Gak petuk. Gak petuk. Waduh, ancen kon kurang pengalaman waktu iku ya. Kopengmu ah. Akhirnya aku gak kurang akal so. Duwe cara. Duwe cara. Carane apa? Meneso isu-isu Ya, aku tak peseno tosa. kon peseno tosa. Bojoku tak lebono tosa. Bleng. Bleng. Tak Terus gawa nang gorame kolam renang kok. mbok gawa nang kolam renang. Kolam renang tak Terus? cemplungno. Bleng. Lho, bojomu kok cemplungno tujuane apa? Lah nang kuno marang ces. Ces. Bojomu kok cemplung kolam bleng Bleng. langsung muni. Ces. Ces. Bluguduk. Brot. Oh, ketemu nyung-nyunge iku. Ngunyeng-ngunyeng opo ngentut e. Bojoku kentut. Ya krik. Tak anteni maneh so. Iya. Air begitu tenang. Iya. Mek blur. Pure. Iya, terus Mari ngono metu bluguduk maneh. ono bluguduk. Bluguduk. Gak kesuwen ambek aku so. Ngentut maneh bojomu? Oh gak. Oh, gak ngentut iki. Yo iku sing tak geleki. Oh, iya. Bluguduk. Heeh. Langsung tak jopono pentol korek. Tujuanmu apa? Alah tak cublesno bleng. Cek gak lali so. Tujuane ku cek gak lali. Maksudmu mbok tengeri? Tak tengeri. Sik ta, aku takon awakmu. Apa? Kon iki ndolek unyung-unyung katanya tambal ban kon iku. Kok bojo kok dikei pentol korek iku lho. Salahe bojoku lho opemu. Ya meneh-meneh sesuk lak kepethuk maneh. Wah angel timbangane aku lali tak tengeri pleng tantas. Mari mbok entas, Tak gawa mulih. toto omah. Lah iki. Rumbu. Sing penting berjodohan iku sing penting saling pengertian. Kok nek ndolek kecocokan gak ngarep sok ketemu sak umur-umur.
Lah ya. Wong bebojone sing penting ndolek pengertian. Padha senenge. Endi sing salah kudu iso nrimo. Kudu sing bener assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko lho. Apa? Ayune rek. Goblok matane arek iki. Ganteng ngene ayu. Gawe klambi ijo. Goblok. Nyangking tas. Alroji. Arek iki rek. Jarike anyar. Sarungan. Goblok arek iki rek. Goblok dhewe. Wedake lambene lipstike to. Anyar ditukono pacarku mang. Rasamu lambemu rasamu. Lambene sapa? Sayang. Kon kok mul sayang-sayang kon. Jare bojomu mang sak gerdu. Saiki wis kuru. Saiki wis kuru. Bojomu iki ta? Iya wis kuru saiki. Sik sampean ngrasani aku mang teko kadowan iku krungu semriwing-semriwing calon bojomu jarene sak gerdu sing teman. Iku biyen kan sak gerdu. Terus Saiki sak gapura. ngomong apa to Wanto? Ngomong aku ngene mang yuk, bojoku Ngomong piye? lawemmu. Terus? Aku wis sedina tet gak nemok-nemokno unyeng-unyenge jare ngono. Bojomu Lambemu buka aib yo. Gak sumpah gak. Lambemu buka aib yo. Sumpah gak. Heh? Sumpah gak. Buka aib kon. Gak kok sumpah. Ngomong apa awakmu? Oh gak sumpah sayang. Aku kok rasani apa? Aku mah ngrasani. Aku ngomong mbek rasa ngene, bojoku so wayu nomor 1 sak Indonesia. nglambel lah. Temen aja. Temen. Ngomong jare, iku lho, calonku iku luar biasa. Terus? Saben dina nang mburi, titik-titik begitu ketok gedang langsung crit, ketok tembok terus. Lah gen aku kucing ngono to Wanto. Gak sumpah gak. Kak, Gak aku lho. ala lah iku mang jarene aku jarene nang mburi crit. Marono crit langgetmu aku iku kucing. Biasa ngono jarene kok. Berarti awakmu tau ngonangi aku ngono. Winginane tak entep iya. Ngono ya gak diomong-omong nang ngarepe wong akeh. Aku iki ya apa-apa calon bojomu. Aku apa? Iki calonmu temenan ta? Iki lah. Heeh. Iya so. Kon wis iso ngerayu wong wedok ta kon? Awah yo iso. Iso ta kon? Iso. Lho, saya coba. Sik jajal. Aku hubungan ambek awakmu enek petang tahun aku gorong tau kok rayu. Saiki jajal rayuan disekseni wong sakmene kae. Kadek gak ngena tak sampluk sandal kon. Bismillahirrahmanirrahim. Awakmu iku katene kundangan apa tak katene ngrayu? Ngerayu sayang. Wong ngerayu sing temenan, pole wong ngerayu kok ujung-ujunge kon iso rabi ambare. Iya. Sing serius. Nek areke gelem mbok rayu, mbasi kon gak duwe-duwe pasti gelem to dadi bojomu. Apa maneh walaupun awakmu elek, ya. Mbasi kon elek nek kon pinter ngerayu, bojomu pasti katut. Ayo. Sing penting rawe-rawe. Cuk. Kon ngomong ae kapan aku ngomong. Kandhane kok gak salah kok. Wah, aku boleh meso ngene iki soalnya atiku lara ati. Sayang, sayang. Dek mangkel roh aku iku diterno pacarku. Oh iya ta? Iya. Wah, aku ngono tak jomblok boto nang. Sopo? Iki lho pacare iki lho. Wah, wong aku laki-laki bahagia. Pokoknya terusno lagune kelangan terus. Sayang, sayang. Iki ngerayu temen iki San. Gak Iya. dirinan ae bujar ae suwe-suwe. Lagune biasa ngene. Mula titip salam. Heeh. Sayang, Apa sayang? sayang. Kan mangkok sayang tok ae. Kon iku ngerayu ta? Sik tak kalem-kalem. Sing serius ngono lho, kaya arek nom-noman saiki. Sayang iku sing lembut. Sayang, ngono lho. Enek iramane. Mosok apa-apa leren dikandani, masih pekok kok kebacot sih kon iku. Sayang. Sing teman, sing serius. Sayang, Sayang. kurang lembut. Sayang. Lah kon kok power sis wong nduk gone pertelon lampu bangjo ngono kuwi. Sayang. Iya sayangku. Bapakmu tukang pentol ya? Kok tahu? Bekne. Goblok ngene iku. Ya apa? Ngene lho. Ya apa? Sayang, Ya digoceli tangane. bapakmu jualan HP ya?
Kamu kok tahu? Sinyalmu menusuk di hatiku. Aduh sayang, aku bahagia banget. Iki ngono pacarku kok mau sayang-sayang tak kebrandasmu ngono. Wong sik semongko ae lho. Sayang. Bapakmu tukang rese-rese teletong ya. Kok tahu? Bekne. Kok bekne apa sih? Dijelasno ngono lho. Bekne. Oh. Sayang, Iya sayangku. bapakmu jualan mobil ya? Kamu kok tahu? Setirmu bisa mengubah arah hatiku. Aduh, makasih. Ngono lho sayang. Apa itu? Sayang. Sayang. Ya sayang. Ayo nang hotel langsung ya. Kene, tak rayu. Apa? Sayang. Apa sayang? Bapakmu kuli bangunan ya? Kamu kok tahu sayang? Iya wajahmu kok seperti cetok. Ojo nemen-nemen ta, ngene lho sakjane. Aku dadi wedoke. Ya apa? Mas Wanto, Apa sayang? bapakmu belantik sapi ya, Mas? Sampeyan kok semerap? Mungkane kon koyo teletong. Mangkane aku kok pesing ngalor ngidul. Lapo sih Mas. sayang, lapo? Dek, Hah, sampean ngerti sih? lapo? Hubungan awake dhewe iki sudah bertahun-tahun ya. Iya sayang. Iki cari jalan keluare iki lho piye. Mosok aku katene mok gendak tok ae. Iki lho. Tapi lah enak sih. Ya enak-enak akhirnya ya tayumen. Kok masalah enake? Iki lho maksudnya iki lho. Apa sih sok? Iki arek iki nuntut. Iya cak rasa ya. Aku hubungan ambek dek iki Iya, iya, wis iya. suwi. Wis suwe. Iya to. Tapi bapak nedek ambek ibuku. Bapakne iku- Wanto karo bapakku ibumu? ambek ibuke Wanto iki gak tahu akor Oh, koyok oh, oh. kerek karo asu. Iya. Jadi bapakmu ambek ibu Ewanto gak akur. Gak Iya. tahu akur. Kaya kerek karo Asu. omongkane kon kaya belo kon. Iya. Lah bapakne kerek iku nek sitoke asu. Aku terus Gak tahu enek akore. Gak ono Iku akore. ngono satru bebuyutan ket nduk weteng. Oh. Dadi ket nduk weteng iku lahir cowar iku wis padha gak senenge, padha getinge sampai saiki. sampai saiki. Dadi gak setuju karo Gak setuju. hubunganmu wong loro iki. Hubunganmu loro iki. Terus karemu ya apa? Nah, aku iki kan njaluk piye ya golek solusine iki piye? Solusi. Ya apa sok? Bapakne dipateni ae yo. Pakane matamu kuno ah. Yo diatur yo apa enake, sing penting kono wong loro iso gandeng wong loro. Ngono ta? Iya. Tapi aku suwayang sok. Hah? Iya sayang iya. Walaupun kamu tak sakiti, kamu tetap sayang sama aku. Aku tetap sayang. Sumpah. Sumpah blek cuk guyu. Iki guyu lapo iki? Lho, Wanto. Iku wong seneng temenan ambek awakmu. Aku cinta. Cinta. Aku percaya lek dhek cinta temen walaupun dia Setengah tak sakiti, dia tetap mencintai aku. Iya. Ngono ya sayang. Ojo guyu ae digelok tanggoku akeh. Sing penting awakmu niat rumah tangga apik. Niat. Arek iki begawe apik to. Sumpah. Iya. Ya sing penting iku. Aja ndelok sing liyane. Bondo donya kan nek didoleki to. Tapi nek jenenge ati, Iya. iku gedhe urusane. Tapi ki mengsule terus lho sok. Apa? Lah kok iso? Unyeng-unyenge gak kepethuk. Aku suwayang dek mbek sampean. Tapi lagi nangis koyo ngene iku. Wis carane ya apa? Aku Karepmu golekno solusine ngono Cak Rasa. solusine Tolong. gampang kok diatur nang omahmu. Temen Ngono sok. ah. Iya, Berarti aku mulai sik. tak rewang-rewange mbek kanca-kancaku. Teman ya? Iya. Aku mulai sik ya sayang. Iya sayang. Aku mulai. Kurang diapa-apano wis geleman mbek wong liya iki lho. Nemplek di ekor. Tester. Tester. Aku mulai sik. Hati-hati sayang. Niki. Mike, sehat jelo Abah Didi. Matur suwun, Bang. Ya Allah, kena bayar. Wis saiki Apa? bojomu calonmu iki Iya, So. njaluk tanggung jawabmu. Aku kudu piye aturin ya, So. Kon dadi wong lanang ojo cekak pikir. Iya, So. Ngono lho, kembang tebu. Ya? Iya, So. Diatur nang omahe. Iya. Ayo saiki bodho-bodho nang omahe calonmu. Terno ya, So. Tak terno. Ayo, So. Ojo kuwatir tak ewangi. Iya. Ayo.
Wonge bongko. Duwe tangga. Wis gak ganteng. Kaya bedes Jepang. Sapa kaya bener Jepang? Ya raimu. Ya apa ya? Gak ro isin. Alah aku biyen dipeseni mbokku. Le, kowe besok nek golek tangga, aja jejer wong sing motone amba. Ana apa? Motone amba iku ngono. Nek dhuwitmu nduk omah iku mesti mara kok delikno nduk ndi roh. Maling. Mbok kira aku maling. Terus mari ngono iku neh. Aja golek tangga sing tangane ulune dawa-dawa. Apa? Iku ngono. Turune rangutan. Bedes ta. Terus maneh. Paisan iki le iling-ilingen. Aja golek tangga sing kentole ulune dawa-dawa. Apa? Iku ngono banci. Jancuk. Masya, makku yang ngomong. Ngomong apa? Golek tangga nak, aja sing brengose ketel. Nek ketel apa? Kelakuane busuk, Ya ora iso. dingkian. Wong gendak aku ngene. Brengose ketel iso nek gen ngambung keri-keri piye? Kendakan apa? Kendakan picek iku. Lho gendak aku ayu ora nek ndase. Pindah nang Citraland ditutno, nang kene ditutno, gak iso ndalek enggon. Lho. Nek nggon itu banyak. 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 Dadi bayan yo gak jelas. Lho gak jelas piye? Karuan aku sing dadi pamong, dadi bayan. Alah kon dadi bayan dadi pamong lho. Golek arek brondong-brondong. Ya apa brontonge seneng. Alah lha seneng sapa to Darmanto? Aku kampinge buero. Ngedum MBG dikorupsi. Benelak 4 sehat 5 sempurna 6 gelegeen. MBG untuk karak gorengan. Badoken cek mencret congormu. Lho, ketok-ketok tak kei kok karak gorengan. Lho, ngono nek dikei biarpun itu jajanan 15 juta. Tapi karak itu yo termasuk harta benda ada gizinya. Ya badoken ngono karak cek mencret kon. Yo tetae. Sopore gawe gedhe iki gak enak blas. Aduh! Renasku dikele. Aduh, jambeki. Ya iku ana bukti ana saksi mek wong lanang ketemu wong wedok merangsang. Sing merangsang ki sapa? Ah buktine aku adus mbok dengkek. Alah. Oleh tak dengkek perbapak aku kepengin eruh. Lah mek seru. Lah kok guwedi lemu kok mlakune ngene. Ngisi kok.
rentenir. Ana sahur-sahuran teko Abah Didik. Asam gede disauri. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 juta. Ngitung kowe wong stres. Ngitung oleh aku ngene lho. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161
100. Apa di sini tuh? Sembrono. Lapo? Lapo kon? Lapo? Lho kok jalan apa? Jalan apa kon? Utangmu sauran kok dikei abad iki. Ayo bayar utang kon. Lah kok lebih ya? Hei, aku takok. Apa? Wong utangno itu mergo Lebih. lebih. Wong utang Kurang. kurang lah makanya aku kurang utang awakmu. Nek duwe tak sauri, gak duwe opo sing saurno? Gak ruisin. Utangnya enak nyaure angel. Kon meneh mati intipe neraka. Nek intip digeleki wong. Intip biar digeleki endi mbok intipe nek ngliwet iku. Nomor 11 ketara kelakuanmu. Apa? Kirik. Dah, kira 12. Jaran. Kok jaran kayune banter, pergo gak duwe udel. Kirik kelakuane nyokot wong. Kere ngono mbantu petani, dijak nak sawah, jeleki tikus, ora jeleki banci. Masih jaran kena gawe dokar. Kirik kena. Kena Kena matamu ah. matamu dhewe ngono. Mata-matakno. Gak ruisin. Kenono. Amit-amit kemanten. Ambek bapake manten, ibuke manten duwe tangga kaya betes Jepang ngene iki. Ati bang awakmu. Lapo Kaya Pak Lohan. cek ayu, cek payu. Gak kurang wong gelem. Aku mlebu desa kene wis dinyang Wah, lah dilak piro? 20.000. Karo 20.000 lho. Wong 40. Wong 40. Iya. Rong piro? 20.000. 20.000 pe 40. Iya. Alah, mari lewer. Kacau. Rapos tau mbeni jamu kok. Jamu apa? Beli kita. Apa? Beli kita. Ojo beli kita. Apa? Kenal kita. Cowok arek iki. Ojo kita. Gak kono gak ngomong dok Ya, kita. itu bayar rong ngene mak. Itenana anda. Kira jalan gak ketuku ambek raimu mencep aku. Sapa? Gelan aku. Kaya apa? Mek aku jelas kaya germo lho. Kok grimo ditotodono. Ya nek aku. Kaya apa? Bapakne grimo. Kacau. Ada apakah giranya di Monas? Ada air mancur yang pandai berjoget. Apakah bisa joget? Jogetnya seperti wanci. Rupane wis elek nyanyi fals. Gak pantes kon ku nyanyi. Bisa tak kon? Lha apa gak iso? Si. Lagi dicolek amboy asiknya. Lagi dicolek amboy merdunya. Aduh, njokku dicumpul. Bekakas peple dipamer-pamer no. Pepe.
raimu kencing manis. Takono Enak. dokter mek kencing manis iku gak iso ngadeg. Ora iso enak ge keceng manis, gak tau tuku gula. Titel. Ojo nyenggu ojo. Mo, Iya ta? mo, Iya ta? mo. Mo. Lu. Bandul. Lapa wong aku iki wedok mari operasi nang Hongkong. Oh lah. Seduprasi apane? Wong aku iki wong sugih. Seduprasi aku takok seduprasi apane? Ya iki, Apa anak jenenge kok ya iki? rai irung dioperasi pesek tadi bangir. Susu cilik tadi gede. Iki ambek dokter Hongkong diketok. Del. Alah bontung. Ambek dokter Hongkong dikei kaca gede ngomong, "Minji cibu khanjin mahai." Ngomong telek kan. Mami Okta segera bercermin karena Anda sudah menjadi wanita. Loh, tak kei kaca aku ndodok. Wapi, Wapi kaya apa? cangkeme bedes. Meniki anakku nang Malaysia. Oleh duwe aku ada pabrik nuklir. Kayak ngebom cocotmu ngono ah. Katene tonggo gak seneng. Tak nuklir tiba gombale. Rungokno Ji. Nuklir bom iku wedi ambek wong kaya aku. Bukti ana blom bleng cut ketok wong lanang bleng mati. Mati. Wedok bleng mati. Mati. Nuklir teko bom teko serit ketok banci. Lho balik. Wah sakno arek iki. Balik. Bale mergane tumbale. Tumbale apa ngono? Apa? Susumu gombal iki. Lah nek aku gak pabrik nuklir wis tak siapi. 135 juta penduduk Indonesia. Alam beli petrong nak penak beli. Apa nek nyungu-nyungu aku? Kok kate mentil kon? Hah? Kate mentil kon. Mentil gombalmu ta. Tanono. Wayu. Gancuk sapa ngomong. Raine koyo iwak keting. Kon tiru iki kok. Gak apa-apa, bolongmu iki gawat di aku. Orang di. Mengo. Wong nek tangga sumbung-sumbung. Wong soge biasa sombong. Gelangku iki lho akeh. Alah, akeh gerak sepuan kok. Alah, Melo liwat kene. Kring, ambune mubal ke bami. Melo Budi Wijaya kok ana sinden gelange gak asli ya rugi. Alah, opone? Ayo ngomong cakep. Ketani rem kok gak kejuruan. Sing kompak ta. Ketani rem kok gak kejuruan. Wong gendeng gak keweruan. Gak iso parian. Biasa wong tuwe gak iso. Duh, bakaran. Apa kon? Aduh kantil. Hei, katanya goblok. Ngobong-ngobong omah iya mek gawenanmu. Kok gedek sing nunut aku. Oh, gedek iki sing gawe ki aku, pringku. Heh?
Basa. Terus saya tak bakar. Tenono kan ya. Alah. Aku tak WA anakku sing nduk malah siem. Congo. Sik nyilih HP-ne. Apa? Nyilih HP-ne. Apa? Nyilih HP-ne. Aku. Aduh. Jare wong sugih kok nyilih HP. Jane sugih ngono apa iku? Sugih utang. Wis ketok mek kaum duafa. Lapo sepake becak iki liwat. Dek. Halo. Oh, itu kok iki wis. Halo. Halo. Ya kamu di mana, Nak? Ah ini saya mau pulang, Bapak. Oh, kamu akan pulang. Saya kangen, Pak. Nanti saya jimpet ya. Iya, Pak. Ya, bawa kendaraan apa toh, Nak? Terserah, Pak. Grand Max. Iya. Oh, kol. Iya, Pak. Oh, bis. Bisa, Pak. Cocot ae. Halo, Nak. Kamu datang. Halo, datang. Apa? Tak bele. Halo. Jancuk anakmu teko iki lho. Iki lho. Apa? Anakmu teko iki lho. Iki. Wis seru. Aku keplenyek. Aduh, anakku. Gimana kamu, Nak? Alah, kau kepoan. Picek. Apa? Ini lah. Ayo diganti tembok bata putih. Taek wong kaum duafa. Taekmu ngono. Bapak, aduh ada apa sayang? Bapak Rak, Aduh, apa? aduh sayang. Saya tiga Pak. Iya, Aku ku lho Pak yo. Teko Surabaya. iya nak. Kan kuwi kan yo ngenteni Bapak. Iya nak, ngenteni aku dah ayo. Masalah. Biar. Digawe ngobati kalimat molok kelenger, Pak. Ada apa sayang? Ngono lho Pak yo. Iya. Masih dipangku dapakno kan yo gak apa-apa. Gak apa-apa anake. Yo to Pak. Iya. Kok jenenge Bapak sayang anak. Lah sayang anak. Iki ngono lah anakmu. Susune mari mbok nyik. Saiki mbok pangku. Kok njaluk apa sih? Kerowoki. Apa tak kerowoki kaya manuk krotok. Anake arep dipangku. Ora masalah, anak saya. Ndak apa-apa dong. Kok jenenge anak yo Pak yo. Jenenge anak sayang anak-anak. Awakmu gak duwe anak kon bancem. Iya, Nak. Pak, Ya. Bapak. Ngono lho Pak yo. Iya terus nang kele to, Nak. Pak, Enak cemburu. Bapak nak, ayo disin-isin nek iki gregeten duwe tangga pedhit. Apa tangga pedhit? Lah ya ondo pedhit. Apa ndok pedhit iku? Nek duwe darah tinggi mesti mati. Nek mati kebone ayo digawe kuburan. Bapak, Ya. sampean jare aku lek nang Malaysia. Sampean susul. Loh. Sampean uga nyusul aku sih, Pak. Ya wis tak susul, Nak. Temenan nak tak susul. Ayo. Mepeto susune anakmu. Sudah gepok gerene.
Ayo kan, kok usah ndelek kebuk kon. Mati muter iki, ayo gak ngurus iki jek kene. Lho ora temenan. Aduh, Nduk. Sing urip bapak jange duwer. Piye lah? Jare aku nduk Malaysia, nduk bandara, mulai sampean susul. Terus gak sampean susul iki karep sampean ya apa? Saiki ngene nak, apa sebabe ayah? Merinya satine loro. Muni ayah becep. Ayah apa kok sepak? Ayah ini di rumah repot, Nak. Nek repot nandur lombok sampai kelep. Lah Pak, aku nang Malaysia. Iya toh? Jarene mulai nduk Surabaya nduk Juwana sampean susul kok gak sampean susul. Loh, Nang Malaysia itu ya ora lapo, wong turune wong gak bener. Nang Malaysia yo paling ngondol. Lho Pak, aku delokno ngondol lho Pak. misi ora? Harga Ketara nang Malaysia duwe akeh nyambut gawe gampang. Wong ancene anake iku gatelen. harga diri. Harga diri. Ah, harga diri. Harga diri. Harga diri. Iki ana Arnali mancep, Cuk. Nak. Kayak ini nak ya. Duitmu tak gawe adek pabrik, Nak. Pabrik apa Pak? Pabrik softtek. Lho lah kok pabrik sotek Pak jare tonggo Pak. Eh? Kok pabrik sotek jare Di tonggo. sotek iki kata-katain sotek. Pabrik apa lho? Oh, nongklir. Terus Tak siapi 4,5 juta nongklir. Tentara 68.000. Terus? Iku akan menyerang. Terus saya dolna latar ruang. terus manungnu sampean kate nyerang sapa Pak? Ah, nyerang tonggo sebelah iki. Pak. Sampean niku winginane lak njaluk duwe aku. Iya. Jarene kate ge tuku TV. Wes. Wis, tuku Wes. pirang in. Lah iki nak lho, tak tukok nanti. Lho. Lho. Iki gambarmu. Ola Gambare- apa wong ku tipine Budi Wijaya. Kepine sapa? Budi Wijaya. Awis seru kok cocok. Pak, Pak. sampean tak gawakno air jam-jam. Waduh, aku digawakno air jam-jam. Nang kono duduk banyu jam-jam sing digawa anake wong anake ngondol. Iku banyu karene cewek gak apa-apa kon. Lho Pak jare kok banyu Jawa iki asli banyu jam-jam lho Pak. Kone aja kok ngenyek karo banyu jajab dari Mekah. Dosa. Durung para mesti banyu jam-jam. Pak, iki sampean nek ngombe banyu jam-jam iki sampean kudu mbek donga. Donga piye nak? Ya bapakmu wacana Yasin cek bongko. Sampean donga saiki aku tak mlebu. Iya. Tak gekno wedang kopi susu. Heeh. Sayang, iya nanti ditunggu mama ya nak ya. Aduh enggak, terima kasih. Oh Banyuwangi, keluarga dari Banyuwangi. Aku duwe dukun teko Banyuwangi. Kon gak duwe dukun, dukunmu setruk kabeh bongko. Saiki wis waras. Ya Pak, Ya. tak gawekno kopi susu. Apa banyu jam-jam apa iki kleo picek matamu lho. Loncene dikemas koyo ngene kok Pak e. Iki Kok ngono. kene dibujuki anake. Anake tukang bojuk, bapake tukang gendam, cocok. Tumbuh untuk tutup, tukang becak itu penumpang. Maling oleh barang. Tukang gendam lho Pak. Kono aja kok gendam-gendam anake wong. Heh? Wah, awakmu biasa gendam-gendam. Allah, nek dhewe kan jero. Nggo jikik remi. Oh, sampeyan iki jange soge brol duwike. Oh. Ayo ngaku tata. Tak dengke. Kok berak? Bismillahirrahmanirrahim. Aku tak mlebu ya Iya Pak. lah nak, lo tak kok begini ya. Aku tak mlebu Pak. Pakaian donga. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ngombe banyu jam-jam sakjane Mekah. Mugi kula nyuwun berkah dari Gusti Allah. Temenan. Oh enak temen. Oh enak. Malah aku ngombe sampe muncrat. Enak kok siratno aku.
Ayo kate mbok sembur kon. Kate mbok sembur kon. Kate mbok sembur kon. Aku kate kok sembur Kate mbok sembur aku. Kamu kae iso balas jam-jam entek. Mbok kira kontok sing duwe anak. Aku yo duwe anak. Apa anak lanang tawuran? Ya bapak lo anakku jagoan, anakku ganteng dhewe. Wala ganteng apa? Kono ate tak lapori, diajar anakku kon. Anakku biasa ngombe. Ya gak apa-apa lo. Bapak piye? Wong aku sing bantari. Papa. Wo kok? Papa. Papa. Iki anakan mbokne ancuk. Aku mama rek diceluk bapak. Lah yo, papa keliru mama, mamae keliru papa, Cuk. Pas. Papa. Mama. Kondisi to. Bener, bener le, bener. Nek nyeluk papae bener. Soale nisore nek grandonge. Kamu sudah saya bilangin. Saya tidak kerungu Kamu dublak. Mang, mama ngomong apa, Mang? Pas telepon saya, Mang. Mama dicengkek pas mama mandi sama tetangga sebelah. Kamu sebagai anak mama, kamu harus marah. Apa? Harus marah. Mama didengkek? Iya. Kamu dengkek mama? Iya. Kurang ajar. Ternyata podo banci. Podo banci. Kok iso lho? Kok iso podo lembengi? Mama, ngono dhewe. Nekku kagaroka. Ji, podo Ji. Dasku ngewelu Ayo kon kudu anu. Aja kurang ajar mek mamaku. Aja kurang ajar mek. Enak kurang ajar dibangkakan ajar. Terus piye, Ma? Mamaku iki single parent. Mamaku ki single parentan. Single parentan. Terus piye ngono? Terus piye, Ma? Ojo adik kurang-kurang ajar. Ojo adek kurang situk tak gereki. Nek sampe ditekano malaikat pencabut nyawa, but-but kon. Ojo jeman-eman karo situk iki. But kok bekake. Lah sapa kon niku? Kon niku kuliahmu wis mari ta? Walah. Ma, aku kuliah nang India, Ma. India. Petuk nehi bulbul. Loh, India anakmu Arab, gak jelas iki anakku. Kok lak jenenge sarungan ya? Cewek. Ta. Ayo gendeng kok biyen. Ma, Apa le? aku kuangan banget ya ambek mama. Kangen lah biasane somenge dikai ping 4. Ma, Apa le? tadi mang apa iku? Saya olehno gedang. Mama saya olehkan. Sama. Walah nak. Wong perkara gedang ngene teko India, ancene iki gak ana tunggale. Wong iki gedang teko India. Enak, Ma. Aja maneh isine kulite tok iki lho, larang 17 juta kan. Allah. Enak ele. Enak ya, Mas. Gedang teko India. Enak. Tau badok. Tangga gak kira duwe. Tangga gak kira duwe. Goblok Tangga gak kira iso tuku. Goblok kata pekan blok. Anjero. Ma, ya wis ya, Ma. Ya le. Aku tak mandi dulu ya, Ma. Oke. Dadah, Mama. Oke. Muah. Kalau anakku pinter, juara kelas. Alah, lanang kok ngambung lanang kualat. Gedang teko India. Tak kayak gini, wong gedang iki larang. Lho ana bedes dengki. Lho ana kingkong lirik. Lho ana nyambe. Oh nek gapura. Tahu ana mau mangan gedang kubuk mati sek gak ambekan. Gak kira iso tuku gedang ini iki.
Wong omahe wis melarat. Loh, kena lemah tak amplok. Ris kon. Mbok kira aku gak wani ambek kon. Kon Apa? dijar-jarno kurang ajar. Kon. Kate apa kon? Lho kon celok apa kon? Lho sakarepmu, apa? Lho, mek perkara begelut aku gak wedi gelut ambek Lah kon. ayo sakarepmu aja, gelut. Lah, ini kon. Soge kandel soge wani kon. Mek aku perkara wedok. Kon malah gantang. Mumpung ana kon ambek aku, mati saiki ngenteni apa? Mate meneh ngenteni apa? Mati kok. Tuwek-tuwek kok gandet. Ya, ayo kepan. Baik, ayo papai sini-sini rek. Rek. Wis tuwek-tuwek kok tukaran. Iki, Pak. Nyotone arek cilik-cilik. Iki sing kaya kurang ajar, Pak. apa iki? Wong arek wis padha senengi. Nang golekno dina sing apik. Gak iso bebet bobot-bobot. Aku turunane konglomerat entuk anak iki wong gendeng gak ati. Wong gendeng tapi duwe akeh. Kulo merak tok kok merak paling merak. Kulo merak. Oh, nek gak iso ndale wong wedok ayu. Iyalah. Ya ayo lah benar. Tak golekno. Ben duwe. Eh, Lah enggak apa-apa. Timbangane anakmu digawa minggat lho ya. Tut, saiki aku takok. Awakmu ya areng tanggapan kok suaramu entek mangan apa, Tut? Ngombe kopi nang warung kena obat gula. Ah, ora. Ora. Lah apa? Ora. Kena apa? Kene ngemut. Cangkeme bosok aji ku. Aku pokoke gak gelem mek dirabi anakku. Aja ngono. Arek wis kadung padha senengi rek. Wis nang golek dina sing apik, tanggapno Ludruk Budi Wijaya. Ngene San. Awakmu karo aku dadi besan. Ngono aja. Iki didadekno sitok ae. Iya. Dadi nganten. Lah iki wis duwe bojo, iki wis duwe bojo aku jek ijen. Terus awakmu oleh mboke. Gak sudi. Aku yo sak Ya wis matur nuwun karo Bapak Gito nanggap Ludruk Budi Wijaya. Bengi iki dituruti lakone ratapan anak tiri. Ratapan anak tiri. Tugase meneh arek-arek nang nggone balong panggang karo nang nggone mantup. Tanggapane akeh Budi Wijaya alhamdulillah. Mulane gelek tak umumno nek nanggap Budi Wijaya kurang setahun nang andek-andek. Ono sing kurang 5 tahun wis nyendek. Wis andek-andek. Saking kepingine umat Budi Wijaya. Aja lali bengi iki lakone ratapan anak tiri bersama Ludruk Budi Wijaya. Wijaya.